Mergar ngerabi moro tuaku tak penging. Kowe milih bojone pentul, mbok tumpai. Ora nesu ya, Dul. Enggak. Raimu kok mlumpuk lho. Macan matare totoli pite. Ya jamu ni getah getokmu ni ngante getokmu ditotoli todot. Ini lho Nduk. Getoke ngiler, Pak. Ngecek we. Enak etika wetape ono donya kaya ngene kahanane aduh biung tulung ono anakmu njaluk ditulung aduh bae timbang susah ayo nonton dek lae Dagelai, iki acarane. Dagelai, timbang susah, ayo dagelai, timbang susah. Jane kalah rasa melu joget kalah joget lo kemarin ganggu emangga mas. Joget kowe iki ra esuk kono lho kowe iki rasa gue. Gak joget aku. Joget to. Ora joget engko kowe kok tanganmu lho, Ba. Ora. Kowe to, Mas. Mengko, Mas. Joget kaya bongkok. Joget, joget kowe. Sing joget sapa? Lah tanganmu kok ngene-ngene. Aku lan joget tok. Lah nyapa? Aku dadak kanca-kancaku sapa joget? Apa dumu joget? Ora joget aku. Ah sing bangeten iki sing nendang kok.
Rumangsamu kowe kok serik ben kowe karo pentul. Mbok ngrumangsanono to, Lele. Gayoga. Gayoga. Baya aja kaya ngono. Aja ngono. Anakmu lho tretek-tretek arep mbayar SPP ora iso. Mela dibayari karo pentul ya ora iso kok e. Ya to ya. Sedine gak. Muni iya. Heh, muni iya. Ya. Iya ngono lho. Heh? Ya. Ya. Gayoga. Gayoga. Kaya pinter-pinter ngendang. Kok pinter-pinter ngendang? Modelmu anakmu kalau delokan. Arek budal sekolah ora duwe sangu. Nek ora disangoni karo pentul ya ora iso kok e. Ya tul ya. Gak. Muni iya ngono lho. Iya. Nah, isu tak sangoni. Nah, iki lho. Nah, tapi apa tak jaluk ne? Aduh. Ya ora ya iki mbok kei. Apa tak kei sasaran tak jaluk aku ora duwe duit. Ya aja kaya ngono to, gagah. Nah, eh, ngendang ya ngendang tapi sing apik. Ora ngerti ya kowe iki ning kene iki dadi tukang kendang. Sapa ngerti kowe ning omah pangananmu sate gule ya ora ngerti, ya ora roh wong adoh omah. Ya. Megah do omah. Padha karo aku, nek bengi ngene iki ndagel. Sapa ngerti aku ning omah pangananku soto babat, ya ora ngerti, ya ora roh. Ha. Wong nyapa tul? Megah do omah. Ha iya. Semono uga pentul. Nah, rungokno kupingmu. Bengi iki ndagel. Nah, sapa ngerti ning omah panganane damen? Ya ora roh, ya ora ngerti sebab do omah. Mangsamu to gagah. Gagah. Kok bagus-bagus dhewe. Ya bagus-bagus dhewe kowe. Bengi iki kowe ngendang. Sapa ngerti? Kowe engko nang omah ombenanmu soda gembira. Nah, ya ora ngerti. Ya ora roh. Wong nyapa tul? Megah do omah. Lah, ngerti ora? Ngrungokno kupingmu yo ngono piye? Heeh. Aku ndagel. Sapa ngerti nang omah ombenanku sprite utawa panta? Nah, ya ora ngerti. Ya ora roh, ora roh. Sebabe doma. Ngono lho. Pentul bengi iki dagel. Dagel. Sapa ngerti? Sapa ngerti? Ombenane peceren. Nah. Ya ora ngerti. Ora roh. Ya ora roh. Sebabe doma. Nah. Ngono lho. Goblok kuwi. Gayoga. Gayoga. Kowe bengi iki ngendang. Bengi ngendang. Sapa ngerti kowe nang omah tumpakanmu Avanza. Ya ora roh. Yo ora ngerti. Nah, sebabe tul. Doma. Lah. Doma. Aku bengi iki ndagel. Tapi tumpakanku wae roh dhewe ta. Paling ora tumpakanku. Lho. Apa kuwi jenenge Xenia? Yo ora roh, yo ora ngerti. Ngapa tul? Doma. Lah. Lah, ojo dirungokne to. Padha karo pentul. Nah, bengi iki ndagel. Nah, sapa ngerti ning omah tumpakane Pandosa? Ya. Ya ora ngerti. Ya ora roh. Lah nyapa, Dul? Domah. Modal. Modalmu gak ikhlas lek adoh omah. Gak ikhlas piye wong tumpakmu Xenia, tumpakane kok Pajero, kok aku Pandosa. Lho, lah wong iki nek diparake. Lah lah kowe iki koyo sosok ngendang dhewe to gagah. Apa sebabnya yo gak gede karo aku? Lah sebabnya apa kok yo gak gede karo kowe? Mergo arep ngrabi marang tuaku tak penging. Rumangsamu ngrabi marang tuamu. Wah, iya kan eman. Wong marang tuaku umure 95 lah kok dirabi karek matine. Marang tuamu yo gak gelem lho. Oh, bojone sing klithik ditinggal. Apa karo marang tuamu? Apa sebabnya kok ngesir marang tuaku? Lah sebabnya? Mergo warisane marang tuaku akeh. Ngono lho. Oh, ngerah bandane. Baru mangsamu ya ora ngono. Oh, kowe tuh mbok eling. Eh ta, aku kurang piye tak karo kowe tanggap kanca, tanggap dulur. Dianggap dulur. Nah. Kowe jaman semono. Jaman semono lho gak kowe. Kowe ra duwe motor. Ora duwe motor. Kowe arep tanggapan. He, motor tanggap dhewe aku ora duwe piye. Hei. Ono sih. Lah, kowe kendange utungan iki rame. Jaman semono. Kowe ora duwe motor. Ora duwe motor. Nah, tanggapan. Heh. Motorku mbok tumpaki, aku yo menengae. Ora nesu. Ora nesu. Mergane kanca. Mergo kanca. Lah. Kowe ndek mben. Nah, bingung golek TV arep ndelok TV ora enak. Nah, ngumpaki TV-ne pentul.
Pendol ya ora nesu, ya to. Ora nesu. Ora nesu. Mergo kanca. Kanca. Kowe ora duwe mobil. Nyileh pentul. Mobile pentul mbok tumpai. Ora nesu, ora nesu. Sebabe to kanca. Pinginane. Yo. Bojomu lunga, kowe nyileh bojone pentul mbok tumpai. Ora nesu ya, Dul. Enggak. Lah sebabe kanca. Ora sing ikhlas ngene lho. Yo. Kelas. Mulane aku curiga karo cah loro karo Karman karo Yoga curiga. Karo Katon. Ngono lho. Lah nyapa Karman ora melok-melok dikatut katut pirang. Aku gumunku ngene. Apa mbok job? Apa mbok job Samirna gak nyang? Ora perkara kuwi. Lah nyapa? Aku gumun tak pikir-pikir. Ki anakku nek nurun aku ki ora, aku ki wong ireng, gendek. Ndek, ki anakku kok dulur, gak kulit-kulitane kok rada putih. Putih. Terus tak delok mripate lho, sisih kok mripate Yoga, sisih kok mripate Karman aku. Terus iya bener, sing sisih mripate Yoga, sing sisih tengen mripate Karman. Karman. Kok cangkem-cangkemane kaya mondol. Lah iki lho, terus bojoku tak tekoki. Dek, Yoga, anakku iki jane piye? Ki mripate sing kene kok Yoga sing kene Karman gak cucuke kok kaya mondol. Pancene ndemben aku digarisan wong telu jare. Walah, ngono lho kok iso. Ngono kok tanggumune bojo karo mondol bae ya doyan. Lah bojomu pas kilap kok e. Ketoke rumangsamu kowe joget-joget ngono ya gak patek iso ta rumangsaku. Iso ngono lho. Masa iso? Iso lah mau jane joget terus akhirnya dindek karo Yoga mau. Paling jogetmu paling ini kali paling masuk dibuka. Junjung dibuka. Tulindang tak tungcrut tungcrut. Wah iso kuwi iki lho. Nembang-nembang iso kowe. Iso. Tenan apa ora? Lah pangan aku nembangi. Cobi Mas, cobi ge napa menapa slendro cobi. Nah, nek anu ge. Apik ABC ae. Batu iki. Kaya sirup ae. Gak habis ya? Ora. Ge. Gila. Ge. Apa W pindahin nang C? Loh, berarti kan geyong nang WC no gak gini. Nek ra enak ya B lah, ngalahin nang F. Loh, B F. Aduh duh, senengane caca iki. Arek-arek senengane semono kuwi ae. Ki mayar. Japada nelangsa jaman wis tuwa urip pancen angel kudune ra usah ngomel kerja dadi sopir awakku bejo kudu mikir sopir becak sopir becak iya. Enak. Nyambut gawe kanggo anak. Sopir bemo. Nyambut gawe kanggo bojo. Sopir taksi. Susure rondo didodot. Bojomu lho. Isa ora kowe iki jane? Ayo sopir lori. Sopir taksi, susune rondo diodoti. Krungumu mau apa? Krungumu apa? Susune rondo diodoti. Waduh, kupingmu slen. Lah kok iso? Susure rondo. Susur. Ya ampun. Rumangsamu susu. Tak kira susu. Waduh, lah nek susu diodoti prang ngelewer iki. Model maja padha nelongso. Jamane wis tuwa. Urip pancen angel. Kudune ra usah ngomel. Ati kudu tentrem. Yen dikongkon ya sing gelem. Urip ya sing temen. Ayo kanca golek yupaine. Udelmu mesti ngono lho iki kok e. Wangi mbak ya sing semangat ngono lho iki. Kowe tahu apa? Bedak pikat tahu ora? Lah. Buran Wono. Bedak pikate ora? Buran Wono lho mlebu alas. Lah mlebu alas kerep aku. Golek kewan? Enggak. Golek apa? Rencek. Golek kewan. Wo, golek kewan. Maksudnya mlebu alas gedhe gong lewang-lewung.
awak dhewe golek kewan, bedak pikat. Waduh. Kowe golek lebaran, kowe pedhi jireh, kowe wedi, kowe. Wah, aku karo kewan ora patek wani. Lah kowe ora duwe carane, cara piye wong kewan iki galak kabeh apa meneh kewan iki ning jero alas? Kowe kewan galak tok. Kewan galak kuwi enek piye supaya ben gak galak enek carane? Carane piye? Urung dicoros. Kewan sing paling galak apa? Macan. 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 Macan iki kulinane piye? Kulinane gereng. Sak urunge macan gereng, kowe gereng ose. Jadi paman petuk macan, sak urunge macane gereng kowe gereng ose. Tapi macane wedi. Hau. Yo, macane wedi minggo. Hau, wedi apa? Macan bleng nubruk aku modar. Alah wong modar pisan lho nggo pengalaman. Lho, modar pengalaman. Waduh. Kowe nek petuk macan, nek petuk macan. Umpamane petuk apa? Lah kok petuk ula. Ula iki kan rasar-rasar. Yo. Ula iki senengane piye? Senengane nyembur. Ngeses nyembur. Ngeses nyembur. Sak ulane ngeses nyembur, kowe ngeses ase. Semburan bus ula mesti wedi. Dadi nek petuk ula sak urunge nyembur kowe nyembur sik. Ula wedi, wedi. Oh lah, kuwi nek ula. Nek petuk tawon. Petuk apa? Tawon. Lah tawon senengane apa? Senengane ngentuk. Lah sak urunge tawon kae ngentuk. Ngentupen sik. Kamu itu goblok. Gak iso. Mongko tawon ki nek ngentuk tupe keri. Lah nek tak entuk terus tupe keri. Lah paling kowe ngentuk terus tupe keri. Lah terus kowe ngentuk bojomu pamane. Lah terus bojoku nek kok ning ngentukmu ning ndi? Lagi nyambi piye? Yo gampang to. Kowe metu njaba tangga-tanggamu celuk. Lekno, Leran, Reno dilu nyilah entupe. Ngono. Waduh, kabeh moro ngentuk. Setis, sesuk-esuk langsung gawa neng rumah sakit. Lha apa? Mergo kakantum mesti bintul. Aku ya ngono, jenenge mlebu alas iki kewan-kewan kudu ngerti. Kewan ngerti kewan, kowe ngerti sapi. Sapi, ya ngerti. Anak sapi, pedet. Mboke sapi. Alah ora ngerti. Enek mbok sapi. Ora ngerti. Nek anak sapi iki genah pedet. Anak sapi pedet saiki nek mboke sapi. Saiki tak tekoki. Kowe sapi ngerti? Enggak ngerti. Anak sapi pedet, mboke sapi semut ireng. Loh, lah kok semut ireng? Lah apa ora ngerti tetembangan kae? Semut ireng anak-anak sapi. Loh. Karena pengalaman iki. Semut ireng anak-anak sapi, mongko semute sakmono gek suwabine sakmono kan ngetokke tetung ngendi. Gedewalane pripun? Roh sapi, roh anak sapi, pedet. Anak pedet. Ora ngerti neh, pengalamanmu rendah e. Ora ngerti kowe mesti. Ora ngerti. Lek tak tekoki, apa? Anak sapi, pedet. Anak pedet. Putune sapi. Ngenyak gak? Gundumu ora patek enak. Apa ki anak pedet putune sapi? Wong ngono? Iya. Wah, areng ndi? Goleki putune sapi. Kok anak pedet. Aku kewan-kewan apa duwe bedekan? Kewan apa? Lho, kowe nek duwe bedekan, saiki tak tekoki. Apa? Kowe nek kowe pengen roh? Iya. Iya to? Heh. Ndok karo pitik kuwi tuwek ndi? Tuwek pitik. Masalahe pitik kuwi iso ngetokne ndok. Tuwek pitik. Pitik asale saka ndok, Nah, dalah. Tuwek ndok. Heh? Tuwek ndok. Kok iso tuwek ndok? Ndok asale saka ya pitik, Iya. Kok pertanyaane kok uwangel mentos sik to. Ngono kok andek jare pinter. Wis balen-balen. Pitik karo ndok tak ndi? Tuwek pitik. Hmm. Mergane ndoke asale saka pitik. Lah pitik asale saka anu ndok, Nah, dalah. Ngono kok andekmu ki kok pinter. Lah pitik karo ndok tuwek ndi? Pitik karo ndok kuwi tuwek mbahmu. Mergo pitik kuwi dhisik sing ngopeni mbahmu. Terus akhirnya ngendok dadi pitik neh.
Ini berarti saya tahu mbahmu. Pitik ireng karo pitik putih pinter ndi? Neng ngendi-ngendi kon, ya tetep pinter pitik putih. Salah, pinter pitik ireng. Lah kok iso? Pitik putih, pitik ireng iso ngendok warna putih. Pitik putih kok iso ngendok warna ireng? Alah, pala perpitian kalah kowe karo aku. Ayo pitik neh. Apa? Pitik apa? Sing ndase ning guri. Hah? Pitik apa sing ndase ning guri? Yo ora enak pitik iki ning ndi-ndi ndase tetep ning ngarep. Ora iso. Lho, pitik apa? Pitik didol ning pasar. Lah kok iso? Ndase dalan guri ngene. Pitik apa sing ndase ning sikil? Ora enak pitik kabeh ndase ning dhuwur. Goblok. Pitik apa sing ndase ning sikil? Pitik kepidet ndase. Pitik jago nek kluruk melek apa merem? Alah, ya tetep merem. Salah. Loh, melek. Salah. Loh, lah kok salah? Pitik jago nek kluruk cukur ruku. Ora enak pitik jago kluruk melek, merem, ora enak. Lati kai. Apa? Banyak yang ngendek apa mana? Mas, tak omongi ya mas. Kewan ini kena ditengeri. Iya. Kewan kuwi nek duwe kuping punya daun telinga, kuwi mana? Tapi nek gak duwe daun telinga kuwi ngendok. Lah iya, pamane sapi. Kuwi mana? Mana? Sebab duwe daun telinga. Heeh. Pitik ngendok sebab gak duwe daun telinga. Lah iya sak mulai saiki tak tekoki. Banyak kae ngendok apa mana? Ngendok sebab gak duwe daun telinga. Goblok. Eh, sekolahmu ning ndi? Banyak iki ning ngendi-ngendi mana? Lah kok iso? Kowe gak percaya? Apa? Aku arep mlebu ning nggonmu. Ning perapatan ditenek tulisan, "Awas, banyak anak-anak." Ora enak. Awas, banyak ngendok-ngendok, gak enak. Iya ya. Alah alah alah. Ngapa pitik nek nyebrang kok mesti gak lengak-lengek? Heh? Pitik sebab apa nek nyebrang kok gak lengak-lengek? Mergo motone nang arep. Salah. Lho. Lah sebab apa? Sebab mripate nang ngiringan. Nyapa? Heh, ana seru. Heh. Iya. Pitik meh iki pokoke. Iya. Tak tekoki. Ayo. Pitik apa sing dibelah gak mati? Dibacok gak mati. Pitik apa? Hah, ya ora enak. Enak. Pitik apa? Panjang umur. Pitik panjang umur. Lah dikapak-kapakno urip kok. Oh iya ya. Oh, apa? Pitik apa sing iso nyanyi? Ora iso. Pitik kok nyanyi, pitik ning ndi ya wong. Tok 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 kan cukup. Ah, ora iso. Enak pitik sing iso nyanyi. Pitik apa? Pitik Puspa. Lagi Yogja iki plesetan. Goblok. Kuwi dudu pitik. Apa? Titik Puspa. Titik Puspa, pitik Puspa. Bebas wong pertanyaan bebas. Pitik apa sing iso bal-balan? Ora enak. Enak. Pitik apa? Pitik no. Kok pitik no? Pitik no lho. Sopet aku karo. Pitik no lho. Pitik lah jeneng uang lho. Modelmu kok iso. Pitik apa? Ayo. Ayo. Pitik apa? Pitik takun. Pitik apa? Sing gak iso merem. Pitik rati moto. Kok ya bener terus ya? Bener terus ya? Ayam apa sing paling gede? Ayam panggang. Oh iya bener. Bener. Ayam apa sing digodhog gak medhok? Ayam mesi. Oh iya bener. Bener kok bener men. Kok pinter men. Pinter men. Eh, lah ya. Ora iki lho kok iso susah nang nyapa. Raimu kok mlumpuk lho. Macan matare totoli pite. Pite apa sing nutuli kaya ya? Pite apa sing nutuli Raino? Pite apa? Kaya teko pite neh no. Pite apa to? Bojomu. Hai. Bojomu. Iki nyapa? Ora ngerti wong susah. Lah nek susah ki awake biar awake iki susah. Wong iki nek susah lho. Gejesan ae sampe sak tuwek umur begejesan. Lah kok iso lho? Wong mbok yo mikir kancane iki aku lho pikiran. Wong kene dhewe rene sing mikir kok nang dapurmu. Mikir keluargane dhewe bingung mikir kowe. Model. Mbok yo ora kok ngono. Aku ki lho rasakno. Sing doyan sapa? Lah iya. Wong kok tengahmu kok bentis yo kok ngrasake to nono. Paling yo kriyane asin. Aku ki lho piye lho. Lah sing ngeros sapa? Lah saiki karepmu piye? Ngono lho. Apa njaluk dipendem saiki? Apa njaluk di budane?
Kok kan mati nek. Lah nek aku mati jenenge cah nom lancang. Lah kamu kok wong telu ki sing paling tuwek iki. Ora duwe sen. Ora duwe sen. Ora apa-apa saiki tak tekoki kowe kowe kabeh. Kowe pamane mati dhisik karo mati keri sing dipilih ndi? Mati keri. Aku mati keri. Kowe milih mati keri. Kowe mati keri terus wong-wonge mau mati kabeh, kowe anggap mati dhewe. Sapa sing ngurusi kowe? Oh iya iya. Iya. Sapa sing arep ngurusi dhewe? Mati saiki, Dok. Mati saiki, mati dhisik. Mati saiki, mati dhisik. Ya kono ndak budal lo, tak ikhlasne. Aku ora ro alamat e. Engko tak Sherlock. Masa ora ro alamat e? Ora iki kok susah nyapa. Aku iki ngene lho. Aku iki ditekani rumane iki lho, dol iki rumane wong ketok susah iki lho. Ditekani dulurku kok Kalimantan. Dulur kok Kalimantan mulih ning nggonku. Ya kowe kudune seneng wong ditekani dulur rak ya apa ra Kang? Lah iya. Jane iki pertamane iki seneng. Sehat ya seger waras. Iya jane. Lah kok dilalah rong dino iki ning nggonku kok mati. Satu bilah, satu bilah. Satu bilah. Ayo. Disabari mati kok satu bilah. Lah piye to kenapa? Jeng nali lah, jeng nali roji, satu bilah. Lah saking kesusune iki lho. Dulurmu mati. Dulurku mati. Ya dirumat sing apik. Permasalahane iki ning nggon kono kuwi. Lah kok iso? Aku iki rumat wong mati. Ora iso rumat wong mati. Lho gak iki jane masyarakat nomor piro cah iki? Jane wong iso goblok men. Kowe goblok kuwi lho. Ora kok perkara goblok. Aku iki ro wong mati iki wedi kok. Lah pakmu pas mati ke mbok tinggal nek tak tinggal bal-balan. Aduh. Mau lho wedi lho. Lah mase sak wedi-wedine mosok ngrumat wong mati nah. Gak iso to ndek. Ora iso aku kuwi. Mulai modene ra enak lah terus ki piye? Lah maksudmu piye? Ngrumat wong mati maksudnya piye? Wong nek wis mati. Wong wis mati carane ngrumat ngopeni kuwi lho terus. Ya nek wis mati ya langsunge dibuntel. Buntel apa? Godhong jati. Tol, iki wong ora ngerti tenan kowe Mbak ya aja ngono. Mandel ki ora ngerti. Lah jenenge wong ora ngerti kok ya kebangetan. Ya koyo sego pecel berarti iki. Ora ngono dal iki ya mandet ta. Maksudnya dibuntel mori ngono lho. Oh, bener mori. Heeh. Pirang meter? 20 meter. Kok iso 20 meter lho? Akeh mong gak ngur 3 meter. Tegese sik 3 meter kanggo mbungkus mayite. Baturane. Turane nggo ngegekne seragam campur sari. Cacati. Karman. CS ngono. Wong gawe seragam campur sari kok ngenteni wong mati lho nek ra kowe penek. Tegese iki mori iki ya sak cukupene lho. Goblok. Lah kuwi ra roh lho. Nek wis bal dibuntel mori ya to, langsung ditali. Tali apa? Kawat. Iki aja ngono ta kowe iki sabar kok. Budrek aku. Budrek. Lah iki wong ora ngerti tenan. Lah kok ora ngerti kok kebangetan. Tong ditali iki ya tali kain ditori tali kain dol tali kain. Ora roh. Tali kain nek wis bar ditali kawin lah ditali karo tali kawin berarti tali kawin. Nek wis bar ditali kain ya Pak. Taleni nganggo kain, langsung dilebokne. Lebokne nang ndi? Kulkas. Kok terus dikei anu sirup. Alah lah kok malah aja gantekne kuwi meneng ta, tak jelasne. Sing aku sing ra budre ki sapa? Jenenge ngurus kok mati kok. Tekene lebok ning peti iki lho, goblok. Lebokne nang peti, Mas. Dilebokne nang peti, ya ta. Bar dilebokne nang peti terus dicerot-ceroti. Ceroti apa? Kecap. Ora kecap. Pake jangan wong goblok tenangan. Kayak soto ya. Dicerat-cerati minyak wangi. Nah. Minyak wangi, minyak anu. Ben man mayite gondone harum, mayite gondone wangi. Kita ora tau layak. Mek bar digawa, apa kuwi dikai minyak wangi, mayit terus dibudalne. Budalne nanti? Pasar! Diterne? Lho aduh aduh. Tegese iki dibudalne kuburan. Dimakanke. Ngono lho. Ngene lho no, ya ampun no. Ya Allah. Iki gak roh tenan lho. Mayit bar digawa nang kuburan terus dilebokne karo digawani bunder-bunder telu. Apa kuwi? Onde-onde. Gelu. Oh. Gelu iki tegese tugel ngamale kecuali mung telu. Mulane diarani gelu bakal tugel ngamale kecuali mung telu. Ngilmu sing manfaat. Ya ta sedekah jariah dungane anak sing soleh sing gelem ndongakno ning wong tuwa. Wi filosofine gelu. Ya onde-onde.
Aku tenan aku iso ngrasane semut yang ndas. Nek wis bar dikae gelu, mayit terus diuruki. Uruki apa? Beras. Tegese iki diuruki lemah. Ngono lho. Kosong jeneng temen ya Allah, ya Allah. Iki jane wong sajik urip ora tau layat kok iso ngono. Aku gak eruh tenan, Dul. Uruk ana beras. Bar kita culono pitik dicuwek kali bos itu diangkat karo pitik tumpuli kena mata nih dulu diuruki lemah dol jan bosom mudrik nih wong tenan bar diuruki lemah terus diincepi diincepi apa ligis bisa ligis sih lo diincepi kuwi lo jenenge apa kuwi patok piro walu rakeh men yo silangi njang sapi aja ngatak ndol patok iki loro loro heeh nek wis dikeki patok wis diuruki terus dikeki kembang kembang apa kembang turi kembang kacang terus cepak ana sambel kacang sisan dadi maksude nek urip dadi maem lawuh pacel kembang turi kowe iki jan wong tak setrum dasmu tenan kok aku iki awe kowe iki marahi pendel emosi lho kowe iki grek dene dulur sitok kudu mateni aku malah dikae kembang mas itu ya kembang mawar melati kantil mawar lamun linawaring tembung manis lumantar kedaling lati dadi aku mantil kantil jroning ati kuwi lho mawar melati kantil bar dikae kembang terus diwacakne wacakne apa eh? Diwacane koran. Tolong. Diwacane koran. Tekes diwacane bahasane surat-suratan lho. Surat apa? Ya kaya surat cinta. Iki akhire teko BPKB. Drek. Berarti dadak gadek nang BPKB. Diwacane ya surat Yasin ngono lho, no. Ya ampun wong kok karo lah. Iki setrum. Anggo apa? Kayak nyetrum noe mati beda mati sakjane wong. Lah jenenge wong ra ngerti ya kudu sabar kok iso. Sia-sia ora aku to. Aja sia-sia ngono kuwi. Lah tapi yo nemen lho no iki kok. Lah gak eruh lah aku. Lho wis ra eruh terus. Lho. Iki teko-teko maedan. Jane mbok buku ramalan. Iya. Lho. Lagi nyapo kawit tekan gini. Nyapo mas? Beneran cetok nang kene. Lah kok iso bareng? Ora moro nang. Aku ora ndek utang karo awakmu lho. Dak, BPKB wis lunas. Aku mau dikokon Pak Sastro. Ha. Pak Sastro di perlu apa? Nang omah genduren. Selametan. Selametan. Oh alah. Selamet iki anake nomor 1. Sapa jenenge? Napa? Anake sing sapa? Gak ero aku yo anu. Iki lho piye iki lho? Apa to Mas? Wis tak iki tak dicatet to iki. Sapa daftare sing kudu teko nang omahe? Catetan sing ganggu kendurenan to. Ngarep dhewe kok kun fayakun ya, Bang. Oh, itu aja. Tak dren. Sapa ae wis sing diundang? Wis mau siji Karman. Karman. Oh iya, curean ae wis curean. Ayo. Loro. The Moon. Di niki The Moon. Dibacara. Moon kowe. Telu mondol. Lho, ndol. Aku enek. Hah? Bedal sik, ndol. Eh, engko bareng aku ae. Kowe iki ora urung dicelok kok. Urung dicelok. Kok tak gonceke sepeda. Lha wae apa diundang? Diundang iki. Urung dicelok. Ora enek lho tulisanmu urung enek. Urung dicelok yo. Bedal sik, ndol. Kudu dadi. Kasih aku. Mepasan ya. Ya. Papat. Sapa? Bisma. Bisma. Curek ya. Wis kok maneng to. Heeh. Lawi Tres bareng. Tres, heeh. Ya curek. Marno. Marno, wis. Padi. Padi wis. Rosit. Wis. Surata. Wis. Iya. Loh, Yudha. Loh, aku. Sampean. Iya. Eh, budak sik. Aja budak sik. Lah iya, Pak. Bareng aku ae. Lah kok guncengke. Lah kok wis diwaca. Urung diceluk bareng kok ora diceluk. Loh. Masa urung diceluk lho sik to urung enak. Delok sik kok urung enak. Aku wis ya. Sampun. Aku budal dhisik. Kok budal sik? Ya. Golek ana ta, Dok? Paijo. Wis mau. Golek ana balen ana kon dhuwur lho. Sik to kok kenyih ta? Sik to. Sik. Wis, wis.
Beh, sepurane. Gak enak. Aduh, dong, mripatmu kok gak kleru lah moco to. Oh, gak enak iki lho. Balen ana kon dhuwur. Wes, wes, iki wes, wes. Ora enak iki lho. Ora enak jenenge sapa? Ngono ki wis dicatet to, Dok, catet ngisor lho. Mungkin iki dikongkon kok nyatet dhewe iki piye to? Oh, gak, neng kok kebangetan men. Saspi lho. Padahal dhisik iki aku duwe gawe iki ya tak punjung. Selamatan ya tak undang, masa aku neng kono gak enak. Gak enak iki. Iki lho delon dhewe to, ora enak to jenenge Pentul BBKB, ora enak to. Ngono iki tambahan ono ngisor ngono lho. Aku ya ora wani yo aku dikongkon kok. Ora jancan kebacut mentos, Sas. Pengin dhisik tak punjung. Selamatan ya tak undang. Lah kok keselamatan aku ora mbok undang. Kok kebacut kok tulisan neng ngisor dhewe. Sik tak aku ya ora wani yo. Alah apa wis rasa omong. Sik iki lek gelem dadi cadangan. Aku. Apa? Dadi cadangan. Cadangan apa? Lho iki mau selamatan iki. Selamatan nggo cadangan. Pemain bal. Gelem apa ora? Gelem apa ora lho. Ora tak cadut lho iki, ale lho aku. Sik to. Ale lho aku. Dadi aku dadi tukang selamatan cadangan. Iya, dadine lek wong 15 iki sasi tok nek sing moro. Nah, tak lebok nih. Gludung ngono. Gelem apa ora? Ya wis hidup cepet. Gelem, gelem aku, gelem. Iki anu cadangan bener. Ya ya wis kok cadangan gak apa-apa. Kok gak ono nomor pira nang pare omahe. Ya wis, ya wis. Ya wis sakno aku tak undang nang kurang. Ngono. Ayo aku bareng kowe. Bareng, bareng. Yo, yo, yo. Ayo. Gule gile, tengah gile, ibur anakku itu disik. Lugok cahayu. Kasan nyanyi no. Ora gelem medhun. Aduh ora usah melok, Nduk, ora usah melok. Iki bagiane ibumu karo aku. Kene to, Bu, kene. Pancen aku nek keringan biyen aku gandrung awakmu rikala kowe bakul gethuk nek pasar kalo. Aja mbok eling-eling kuwi Pak jamanku cek rekoso. Kok ya nganti iki iso nukulake anakmu wedok mung siji iki sing denok deplok sing ayu dhewe. Ketok. Alah. Kowe iki ngelene mbokmu ae to ya. Aja muni gethak-gethukmu ning ngantek gethukmu ditotoli codot-codot. Ora mau ke lho. Bapak ibu iki oleh muni angger gethuk ngono ki ngene. Asale saka telai. Biar ngedal ya ngono ya. Tuh. Rumah salamu
sing ngeser ibumu biyen nang pasar akeh ta, Mo. Napa nggih? Cah bagus-bagus. Ketok enak. Tumpakane rodo papat padha ngeser. Ning ya mergo bapak tresnane. Tenah. Ya pakmu duwene ontel kuwi lho. Bapakmu numpak ontel nanti sedipile ya bapakmu. Weh ati-ati. Loh, wis ta wis. Kaya bangeten kok. Ya anake karo pake padha. Dia anak Sita kok orang ngira ya Bu ya. Nek mau ngopeni, mbok gendong, mbok dusi, betina dikeloni, ora ngerti gedene wis sakmono. Engko ora sepewa. Kowe gethokmu aja mbok pamer-pamerne ning cacah ngono kuwi. Gethokmu simpenen, Nduk, aja kaya nggone bapak karo ibu wis dinikmati bapakmu gethuke. Wis cukup, kowe iki jek dagangan paribasane. Aja anggere wong tuku gethok mbok wehno. Kudu harga diri di jaga. Heeh. Pancen pun mancine gethokipun dipun tumbas. Ngono kuwi lho terus e piye omonge anak. Lah anak sitone kaya ngono ki piye to? Nduk, gethoke didol larang. Irone kae tukune 2000 dolen larang. Mboten salarang-larang kuwi mboten paham selak mambu. Oh iya. Nak ngiler mboten enak. Iya ta, Pak? Ngene lho, Nduk. Gethoke piye ngiler, Pak? Ngecek kowe. Ngecek kowe. Yo tek kok lho, Pak. Kok tak tapuk lho. Ayo ndak sentek. Aja to, Pak, aja ora apik ngono kuwi. Ya ora pareng to anak wedok kok muni ngiler-ngiler. Senajan to kowe rada mambu ngringet sithik, ning kowe tetep akeh sing nunggoni, Nduk. Nggih. Akeh. Ora timuk daerah kene tok, Tulung Agung, Blitar, Tenggalek, Medion do ngenteni awakmu. Mekaten ro. Moga ngerti kowe bibitmu tok bapake gagah bagus kene, ibumu delengen. Duit tai lalat ning sis pipi sisih kiwa deleng ta Bu madhep rono madhep. Lho, lho. Lho, tangre gedhi iki lho. Sisih cilik ke tai lalat saiki gedhi tai kebo malah. Tambah umur kok tambah gedhi to Bu. Ya sesuk dicilikne iso to Pak. Ampun banter-banter to. Lah piye to? Sakit. Lho. Anune niki lho. Jantunge. Ya ya. Aja duwe kok yo ngerti to. Mungkin nek mungkin ngerti lho. Bapak iki kan kegawa tensi dhuwur. Kegawa. Lah ya, kowe kok ya ngerti nek bapak lagi ambruk rong dina gara-gara COVID-19. Kena vaksin ki hawane tibake kaya ngono kuwi. Lah ngomong aku mak. Lah we mau piye wis tak omong Pak aja ngombe. Ibumu wis sampe dhewe vaksin 2 kali ya. Iya. Bapak lagi divaksin anu-anu pisan. Iya pisan rasane. Kuwi terus mesti Pak jenengan ngenteni sego to, Bu. Aja kaya palikmu kae. Berarti pasien patang dino malah ngamar neng 10 dino neng rumah sakit. Iya ora? Nggih. Palikmu kae lho. Malah iki diuber-uber karo petugas saka anu apa ki? Rapid test. Nggih ajeng disuam. Lho, swab. Nanti, Pak. Disuam, disuap. Lah didulek niku lho, Pak. Diogro-ogro kuwi. Ya ora diogok-ogok to, Pakmu. Ki meng wis anu to, Bu. Kowe lak ya ngerti to, Bu. Kowe anakku sing siji-sijine pancet tak rahasiane iki meng karo ibumu gawe alat wujute iki kok arep pengen tasakuran. Mergo kowe kuwi anakku sing siji-sijine umurmu wis sekitar 71. Tuwe men to, Pak. Anu 17 taun. Ya, dadi bapake matur nuwun kowe umur 17 taun jek ketok kaya ngene. Alah, Bu, kelihatan sampean. Iya ta? Iyalah. Wesis karo awakmu lho, Bu. Biyen aku ya sakmono ya, Pak. Heeh. Akan mbok kompo iki. Ibu ngi, dhisik nang nemen ya ketok mbambang ngono. Saiki bar tambahmu ra mbambang malah mbumbung. Iya, Mbak Dino disepuri ae. Yang kelantan Bambang saat ini cakil. Leci umur sawahmu aku sanggaji. Kita ya nenek tandu, Tis. Orang ngerti, kini tak sejarahi, Cak Sito. Ojo, orang tak sejarahi. Ini kuncinya mau siji. Orang ngerti sejarah, we nyandak-nyandak cakil. Pripun. Cakil ini musuhnya Janoko. Janoko ini masuk angin. Duh. Iya toh Pak, kan. Bukmu iki dhisik iki nom-nomane awake jek Mbambang iki dapuane dadi Raden Janaka. Oh ngono. Mulane ya ayu, bareng wis awor bapakmu meh kelok Mbambang ngono kuwi. Dhisik mlakune nganggo sandal jine ya cek tenit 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 ngono. Bareng saiki nggih aku iso. Kok.
jenengan sumpeli napa, Pak? Ya ora tak sumpeli ya sego saiki kan ya melebar to, Nduk. Bapak wis. Mawon nggih mlebu. Ngene kowe. Pripun? Ki anakmu sawetara jane ngurise. Nggih. Dikira aku wis kongkonan kowe. Dadah supaya ngundang kanca-kanca kabeh kewetengan. Wis tak kon tak undang kon kondarene slametan tak sakura. Ajeng dikapakne. Kowe arep tak kowe dianu, Nduk. Disyukuri muga-muga kutawane. Kowe arep tak juk. Kowe arep tak syukuri. Syukuri. Ora ta. Ngene aku arep tekok. Jane kowe iki wis dukul apa urung? Pun semangate. Wah, ngono syukur. Nek wis dukul semangate wayahe tak syukuri. Ayo kono nderek ibumu iki. Iki kula iki ora penak Bapak mawon to sing ngedusi. Gak kuat. Wis to anak sido ana biyen cilik. Manja ning arep bapak. Dise tak gendong tak dusi to. Wes kan ndere ibu. Wes lho ya Pak, ora pene tak ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waduh. Monggo-monggo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wes monggo-monggo. Pundi niki kula? Mriki, Mas. Mriki monggo. Kula pundi? Loh, Pak Modal mriki. Mriki. Dengan mriki, pun wala. Mencekap pun, Bun. Jadu. Nggih, lho. Kulon, Bun. Lho, Mas. Padha sisi ten, Mas. Kondangan. Lho. Kondangan temu ndi? Ngene Pak Sastro kene. Lah, apa nek tulisane ta, Duh? Duh, catetane kuwi lho. Catetane? Cadangan wis dipas barang. Iki cadangan, Pak. Tapi iki wis cadangan nek. Cadangan gak enak. Angus. Cadangan kuwi nek enek sira teko kuwi lagi dilebone nek wis komplit. Lha iki teko kabeh. Teko kabeh. Sasi nyapong. Aku kondangan. Niki mbok cekap e, Pak. Ya ngesane ora apa-apa lah ngesane. Piye ta ya? Ya lho. Ya ngono kuwi jenenge anu, lha aku kan diundang. Kowe diundang. Kowe ya diundang. Lah nek wong diundang kok gak teko berarti ra duwe. Isin. Anu ya Pak, niki jane pun cekap. Asline niki. Cukup lho manut catetan. Pak Sas. Lah kok enek awake diundang, kowe diundang, iki diundang lho. Kok enek sing gak diundang teko berarti nyapa? Rai gedek. Rai gedek. Pak Sas. Dalem. Sine turas tunggan iki lho. Anu, wis anu kersane mboten napa-napa ben. Aduh, diatur diatur. Monggo, Pak Pendol. Monggo. Saestu ro pripun? Lah nggih, nggih, pun. Monggo, cadangan lho. Nggih, cadangan. Angsal, angsal, monggo. Nuwun sewu. Nggih. Ora diundang ya marah. Ora duwe sen ya. Ya bener lah ra gedhe. Ra diundang teko. Monggo. Dinara Pak Pendol. Pangapunten Pak Sas. Nggih. Pangapunten Mas Yudha. Nggih. Jane saya lho Mas Mondol. Ora diundang anu ne ya lungguh ngisor ae jane. Cadangan. Tak laporne teko kabeh kok. Heh. Jane ndak. Lah kursine lubang siji ni. Ya pun monggo mbek tenapa-napa Pak Sas nggih kersane lah kesakne. Kesakne. Eh sapa ngerti bojone gak adang. Nggih, iya, iya. Pangapunten lho Pak Sas. Nggih, nggih, pun. Anu Duh sewo, Pak Pendol, anu sewo niki rak berkati atau beriki majunya beriki atau tumpengnya atau beriki kok menos beriko ala kersane wong cadangan kan kersane madem beriko wong cadangan karena aku kan diundang kan diundang, kan diundang orang diundang kok tekoe berarti randuwe isin iya kersane wong cadangan kok. Awak dhewe kan baku kowe gak baku. Pak Pendol, nyuwun sewu kula sing gadah hajat. Nggih, niki rak syukuran anak kula. Niki tumpenge ten mriki nyuwun sewu ampun ngatos nyingkur tumpeng nggih. Pangapunten cadangan. Yo ben Pak wong cadangan apa lha aku kan diundang, kowe diundang, kowe diundang. Lah nek wong ora diundang kok teko kuwi jenenge Rai Gedek. Yo delek. Ora duwe sen. Pun monggo. Pun ngaten nggih. Eh, madepe. Madepe. Jeneng iki Mandur. Asal saestu. Asal. Sane anu. Engko nyeneni. Ora. Cadangan. Cadangan. Pun nggih.
Mas Jadu pun cekap sing tengundangan. Rawuh sedaya. Wis cekap nggih. Pun teko kabeh nggih. Karun Pak Mudin Pak menawi ya niki sing dereng dugi. Aduh, dirantas sekedap. Anu, pangapunten. Lho, nika wau Pak Mudin niku mboten saged rawuh. Lho, lah sebab apa napa? Walah, kaya nggih jelalah sik dhewe nggih pun rawuh nampi calangan sanes. Oh, tanggapan. Nggih, nggih nandukne tapi lah mriki ketoke binate cilik. Mboten. Kira kula namu tasakuran golek job-jobo. Nyun sewu betul nggih. Pak Mudin mboten saged rawuh. Lah iki terus pripun? Nggih. Nyun sewu panjenengan ujubne Pak Mondok. Nggih. Kok kula to? Lah wis sapa ora? Ya saged ya. Gak pate iso lah aku. Aku yo gak iso, kowe iso. Pak Mondok, Pak Mondok. Apa nek iki cadangan? Gak tanggung nek kowe. Pak Mondok mboten saged. Anu ya, kula sampeyan Pak Mendol, saget-saget kula nggih. Nuwun sewu, jane kula nggih saget. Allah sastra to. Oh, cadangan. Cadangan kok melu-melu. Cadangan niku nes. Nggih, mboten sida. Cadangan. Sampeyan mawon Pak Mendol. Pak Mendol mawon. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kula minangka sesulih saking Pak Sas ngaturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Iso ya, iso. Pinter. Asah. Menika kula nggih ngaturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Aja gedarke niku yang sopo nggih sampean. Nggih kula iso nggih sakmoten niku. Yo anu nuwun sewu Pak. Ora iso kok kumo lancang sampean. Monggo Pak Yudha mawon niku kula saged tapi kula nek mboten diaturi nggih napa mboten purun nggih sampean ngaturi sing sae. Nuwun sewu lho Mas Yudha. Ayo Nuwun sewu lho Pak Yudha. Kula panjenengan ndharaken nika niatipun ulang tahun anak kula. Nggih nggih, sawruk ya tak takoki sik niki binate kathah napa sithik. Nek sithik aku nek ngujubne sedilu, tapi nek akeh aku suwi, danyang ndi-ndi tak celuki. Modet telek. Lah kan modet aku ngapa piye? Cadangan orang lain. Nama orang situ bancaan. Orang situ bancaan lo nama. Duh, Den kok ngitung binat. Ya pun pokoknya sak cekape. Ini sak bruate mamon. Sak cekape kita pun kelo binat. Ayo, mantep lagi. Iki padha nyapa. Sering manut tak mudin. Lah manut tak mudin aku ngene kan padha melok lho. Lho lah sampean keplok-keplok ya malah keplok-keplok. Ngene lho Mas, maksudin aku ngene iki mulai. Oh. Tapi ora. Lah wis ngene. Iya iya iya. Mulai. Hancur, hancur. Ora ngono. Lah piye ripot ta, Pak? Aku wis ngene iki. Oh. Ah, ngerti ora? Nah, aku ngene. Wah, jauh kabeh. Ini model mari darah tinggi ya gara-gara mujud nih wong-wong kaya kowe ngono lho. Edan. Salah meh. Maksud ini aku wis set kowe meneng kabeh aku arep mujud nih. Ngene lho, Din. Kabeh mau sing dinut iki kowe, Din. Lah iki pas diundang. Cadangan. Cadangan ngeneni modin. Cadangan usah. Maksudnya aku ngene iki kabeh padha meneng wis arek tak mulai. Oh nggih iya iya. Padha disekseni ya. Iya. Wis ora basa ta karo modin. Lek ora basa. Lek basae pripun ta, Pak? Jenengan mawon ngoko jangkal. Wong dhewe dhewe basa kene kon basa. Basa. Nek sampean basa wong-wong ya bosok kabeh. Bosok. Bosok. Bosok apa bosok? Bosok. Oh, berarti sing salah kula. Kula mboten basa. Lah kok padha disekseni ya? Ya. Oh, kula sing salah. Sami dipun sekseni nggih. Nggih. Menika kula minangka sesulih saking Bapak Sasmito kepareng medharaken menapa ingkang dados kajatipun Bapak Sasmito. Nggih. Kangge ngurmati wiwitan pungkasan ngandhap inggil rinten kelawan dalu kaleres dinten Selasa kliwat Rebo Pahit. Nggih.
Kami hormati dinten pitu pecelan bantal. Iya. Pecelan bantal dinten pitu. Iya. Menika wonten salebetipun tumpeng, menika wonten jajan pasar. Jajan pasar menika kangge ngurmati pasar Ngawi. Kaya to? Ngali. Pasar? Pasar Ngali. Kaya to pasar? Pasar Beran. Kaya to pasar? Legi. Kaya. Busui kuwi. Wonten wonten salebetipun tumpeng, menika wonten wujudipun jenang abang. Jenang abang menika kangge ngurmati bang-bangan kaya to? Bang Titil. Kaya to? Bang Plecit. Kaya to? Bang Jiun. Kaya to? Bangsa. Sosong selametan datang nganggo bang-bangan. Wonten salebetipun tumpeng menika wonten wujudipun jenang putih. Jenang putih menika kangge ngurmati seduluripun paksas ingkang boten kerumat, sedulur ingkang boten kerumat kaya to? Wong Bambung. Kaya to? Komis. Kaya to? Kere. Kaya to? Keli. Melak-melak kowe iki, mbon dipendungani nggih? Nggih. Siap lho. Nyapa berkat tak diurung urung lek nyapa? Lha kok kok bagian. Lah kok aku gak bagian pecadangan. Bagian apa bagian? Lima wajik. Papat kriting. Pitu botol. Apa ki aku? Lima. Lima. Waru. Telak. Selamat jadi Desa Remi. Kere, kere. Cadangan. Ayo, cadangan. Nggih, Bun. Sampun nika sarane sampun kula jupne lah. Menika badhe kula wacakne malah petaka nggih. Al-Fatihah. Bagi Al-Fatihah kersane boten enten malah petaka. Oh, nggih. Sampean anu nggih, sampean tirone nggih. Niki kula badhe maos malah petaka. Tiap malah petaka. Tiap malah petaka. Di dunia ini. Di dunia ini. Itu sebabnya. Itu sebabnya. Ulah manusia. Ulah manusia. Sin, sin, so. Sin, sin, so. Sin, sin, so. Sim, sim, so. Sakral. Remasan obat gosok. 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 Obat gosok. Mas-mas ngrusui terus sadangan. Terus ngrusui wong slametan to. Iki terus donga ngendi nganggo remasan. Ya bebas ta. Modene aku pak kowe. Nggih, sampean. Sampean, sampean. Aja kaya ngono lho sampean. Ganggu terus. Niku lho ganggu terus. Mari konsentrasi kula buyar. Cadangan usal-usul. Gramason obat suket. Gramason obat suket. Gramason obat suket. Gramason obat suket. Amre basa campuri rondang. Den bongko kabeh. Kok ngrusui, Neng? Ngrusui terus ta kowe kuwi? Iki slametan iki bare kapan to, ya? Kok nganggo melok perah, sampean melok perah. Nggih. Slametan sakral lho. Sakral kuwi di modern Republik Indonesia. Niki mengko nek binate akeh danyang ndi-ndi tak celuki. Celuki. Kumangsa. Modern tenan iki. Modern tenan. Modern Gramason. Tul cai nak. Cai catul cai ci.
Buntul jari banyak doke bajul kare siji. Tul jahe na jahe na tul jahe di. Kuntul jari banyak doke bajul kare siji. Mlaku-mlaku neng pasar klambi. Neng pasar klambi aku tuku klambi. Tuku klambi neng bakul klambi. Sing bakul klambi ora duwe klambi. Tul jahe na jahe ja tul jahe ji. Kuntul jari banyak doke bajul kare siji. Tul jahe na jahe ja tul jahe ji. Kuntul jari banyak doke bajul kare siji. Mlaku-mlaku neng pasar kaos. Pasar kaos. Neng pasar kaos aku tuku kaos. Tuku kaos. Tuku kaos neng bakul kaos. Bakul kaos. Neng jebule bakule ra gawe kaos. Tul jahe na jahe ja tul jahe ji. Kuntul jahe banyak doke bajul kare siji. Tul jahe na jahe ja tul jahe ji. Bajul kare siji. Mlaku-mlaku nang pasar sarung. Pasar sarung. Pasar sarung aku tuku sarung. Tuku sarung. Tuku sarung gone bakul sarung. Bakul sarung. Jebule bakul ora duwe sarung. Tul jahe na jahe ja tul jahe ji. Kuntul jahe banyak doke bajul kare siji. Mlaku neng pasar katok. Pasar katok. Tuku katok neng pasar katok. Pasar katok. Tuku katok neng bakul katok. Bakul katok. Sebulane bakule ranggo katok. Tul jahe na jahe ja tul jahe ji. Buntul jahe banyak doke bajul kare siji. Tul jahe na jahe ja tul jahe ji. Buntul jahe banyak doke bajul kare siji. Bagianmu kelo. Mas cadangan, Mas. Kowe kelo cadangan melok ora. Jane mon. Mlaku-mlaku lho. Ya kok melok ngono ki? Iya. Lah pengen bagai berkat mboten to? Ora arep man berkat sampoane ndak mlaku-mlaku bayang. Arep pasar lho. Mlaku-mlaku neng pasar manuk. Pasar manuk. Neng pasar manuk arep tuku manuk. Tuku manuk. Tuku manuk. Neng bakul manuk. Bakul manuk. Kok bakule ora duwe maneh. Ajeng bar Mas sabar Mas cadangan. Mun kirang setunggal meleh. Nggih. Apa? Mun, pon, pon. Iki dindum nggih. Dindum-dindum. Monggo Pak sampean. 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 Nggih. Cadangan manut. Cadangan iku manut sing endom. Mosok sak mene. Lho, kok mesu. Sak mene kan yo kena dinggo lho. Yo to. Iso iso. Gelem apa ora? Gelem apa ora? Arep apa? Nggih, gelem matur suwun Pak Mudin. Kula ndum nggih. Nggih, Pak. Kersane rata sekedhik-sekedhik. Nggih. Lah niku mungkin mitagi anake sampean papat kanggo bojo sampean niku turah niku. Warek, warek. Lah warek, warek. Mengke sampean kwareken. Nek warek-warek ndak apik nenteng ndak apik. Pon niki pon turane tak kula mawon. Kula niki alah kula niki mung namung peraturan. Pon sampean mawon pon. Matur suwun. Sampeyan niki pon. Pon ampun. Ki berkata sakmene. Lha iki pancine gantene sakmenten kok.
Yes, rapopo lah. Ya mboten napa-napa pancen iki sampeyane. Lah kok pripun kok jenenge awakmu iki kok gak oleh nolak rejeki iki to. Awake dhewe iki kok matur nuwun. Astagfirullahaladzim. Wong bancaan kok berkate urung dipangan. Mangane wong aku luwe kok. Sik mangan sik. Dicopot. Sik mangan sik wong etak-etak kok ya padha wedi kabeh. Wong jire. Bismillahirrahmanirrahim. Enake digawe tape ana donya kaya ngene kahanane aduh biung tulungono anakmu njaluk ditulung aduh bae timbang susah ayo nonton dagelan.